Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah bisafati Rasulullah wa lijabati mas'ul wa bi barakati qiraatil Qur'an alladzi yasha'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil imani wal Islam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'da. Datang sedaya jamaah salat Isya, jamaah salat tarawih ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng tansah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sedaya menika saat menika paring kenikmatan, kerahmatan, taufik lan hidayahipun Allah ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sedaya. Nomor 1 nikmat awake dhewe paringi kesehatan. Allahumma amin. Umpama lara sikile rasa mlaku yo ora tekan masjid, wetenge lara yo ora tekan masjid, disyukuri nikmate Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam pun Allah mugi katur dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya menika ngajeng-ajeng sahabatipun meling alam dunya langkung langkung dinten kiamat menika kanthi kita sedaya mugi-mugi tansah dipun golongaken umatipun Kanjeng Rasul meling alam dunya langkung langkung dinten kiamat. Allahumma amin. Dadan sedaya jamaah salat tarawih ingkang tansah kula hormati, ingkang kala wingi Bapak Kyai Nur Hidayat menerangaken fadilahipun salat tahajud hajat. Ingkang kala wingine Bapak Kyai Nur Raif nerangaken syarat rukunipun salat. Sing syarat rukunipun salat sing ana 17 sampun dipun terangaken. Nggih menika nek salat wonten ing tanah bumi Jawa mriki Mbah, wis sembayange sedilu. Paling suwe sembayang niku teng tanah suci. Nah Mekah niku ya Allah, pertama sembayang teng mriku suwene ning sening. Awake enting sujud ki lho Mbah, tak hitung ping 17 ki urung ngangkat sirahe. Apa sebagai ngene iki ya. Ane teng mriku wis sembayang ngeten asli ngibadah tenan teng mriku kok sujud ki lho nang kono tekan Mekah. Sujud kita hitung pemaku ki ana sujud wis maca ping 3 ora batal lagi melayu tekane Pakne Surya rene meneh ki urung diangkat sirahe suwi menika. Nek salat maghrib suratane ya paling dawa, nek isya rada endak, subuh ya paling dawa, rukuk sujud tahiyat ki suwi. Aning sembayang nang ngono ki wong awake dhewe asli ibadah, awake dhewe nang kene ya golek rezeki ya wis sangungi ibadah. Kadang arep salat ora kelengan apa-apa, begitu Allahu Akbar bubar sembarange ladiahe murung tak taleni bayem wis dhuwur ora tak peki bubar. Kadang iki malah taline entek tekan ngendi-endi kabeh doke kelingan bubar. Itu mereka mboten asli ibadah, ora percaya golek rezeki nek wis turah nggih sang mriku donga dina ngoten nggih. Ten mriku iki ibadah fi'liyah tenaga rekoso ning tapi seneng. Senenge pol engko tekan maktab, tekan penginapan ilang keseli. Nek sembahyang maktab ya hotel ngono kita cara mriki, tapi ora sing khusus sing kanggo salat sesuk genem nampung tiyang kathah niku. Sing imami wong Jawa-Jawa ya salate dhewe celurut aku saiki sembayange kok sedilu ya, sedilu. Mal nang tanah suci menika malih suwi ning seneng ten mriku. Lah ingkang kala ingine sampun dipun terangaken
babakin raib masalah rukunipun syarat saeso salat. Lah saniki kula nerangake salat fi'liyah sing dilakoni nganggo tenaga ya diucapake marang tutuk yaiku faslun tasdidatu tasyahudi ihda wa isruna khamsun fi akmalihi wa sitata asaro fi aqallihi. Cara Jawane tasdid dipun tahiyat tahiyat nggih tahiyat menika wonten selikur ingkang gangsal wonten ing sempurnanipun tahiyat ingkang 16 wonten ing kidik-kidikipun tahiyat. Dadiya tiyang gesang nipun jenengan pun sepuh biyen nek cara-carane niki Mbah sapa kuwi Mbah Mintak Wedok niki nek biyen ngajine nang zamane biyen zaman Mbah Daselan mesti ya minggo sentir nek biyen ya pasahe mbek saiki pun rada beda. Ya saniki fasih tasjid ya tasjid, hak ya hak, kha ya kha, dal ya dal, zal ya zal. Lan iki at-tahiyatu alat ta'i wal ya'i al mubarakatus alas soti at-tayyibatu alat ta'i wal ya'i walillahi alal lamil jalalah. Niku sing jenengane tahiyat kuwi tasjide ana selikur sing 6 manggon-manggon wae tahiyat. Lah ingkang nomor setunggal kalian kalih tasdidipun lafal at-tahiyat punika wonten sak nginggilipun tak lan ya. Dadi ngaji ora maca Quran ora tahiyat niku endi-endi kaya den lafal at-tahiyatun ora kena komuni at-tahiyatun mboten kudune alif tak tejid patah at kudune ngono ora at-tahiyatun kiai momo kula kiai kok lamarain balak tok ayo diwaca wong akeh. Lah iki ngaji nang ndi? Gurine sapa? Walab ya, walab dolin. Antarane doline kambe amine niku dawa doline. Walab tajite ya diketokake walab dolin. Amin. Ora kena walab dolin. Amin. Oh, walah mamume ya ngoten niku. Tahiyatul berarti ya sadurunge sing ketakanan tajid sing lafate ditajidi sadurunge kudu ngeget utawa ngegas assalam at-tahiyya sadurunge sing ditajid awake dhewe wis ancang-ancang men kersanipun metel ngono metel. Tapi jenengan pun sepuh mau tak warai lek carane kocah madrasah diniyah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul. Sampean malah metenteng-metenteng Mbah. Ya. Ge pengertian wae. Sing supayane syukur bagi umpama nang kene iki ana apa kaya madrasah diniyah tak tulisake sampean takon muni saka siji-siji. Aneng wis sepuh iki malah engko ngeden-ngeden koseno malah kapiran. Sing penting sak kuasa nih mboten napa-napa nek cah madrasah diniyah kon muni wis awet cilik didikane ning alhamdulillah rabbil alamin panjenengan sedaya wis sepuh gelem ngaji. Wis kenca ana arep ana pengajian ngene kuwi para malaikat ki mbek awake dhewe ki disiki malaikat. Awake dhewe tekan kene iki malaikat wis disiki. Le njalukake ngapura wong sing gelem ngaji mayan dah malah ada pengajian nanti mangkat nanti mangkat pokoke suwe bagi sing bar kultum ngene iki do bali-bali awake dhewe rasa njuk ngapura pengarane wis jaluke mbek para malaikat percaya sama nang ndi nang masjid bar kultum bar tarawih sampean melu ngaji wis malaikat umpama diketokake ning mbah wah wis kuwi ndedi iki suraweruh awake dhewe iki saking akehe njalukake pangapura awake dhewe li kesang teng alam donya. Penak ya, Mbah?
penak ngaji nanti blater nang sempu nang semono lah ngaji golek nek mati ki gurumu sapa takoki gurune kok Mbah ya ora takoki gurune ora di guru tengah dingu wong kula mawon iki nyuwun sewu ten tanah jim niku aku lek takoki gurune lah gurune sapa Wah Bandori teng mriku delak alamin iso gantungan sampai senengane pintu Ka'bah niku ya Bandori guru kula niku nang maca selawat adrek ni nang ayo tak tuntun nang so kono dadul nang Bandori guru ki isih sugeng ewe pun sedo iso nulungi wong sing isih gesan niku guru do golek guru duri dhewe nggih monggo sareng-sareng pun niku tahiyatul niku tasdidipun niku manggil wonten tak lan kalian ya at-tahila dimandhesake pemone maca Al-Qur'an ya kudune ya tajwide dawane mate kudu nggih diati-ati masalahe nek maca Al-Qur'an sewu waton disrampang ora digurukake barokai ora patek akeh ngoten nggih niki nomor 1 kaliyan nomor 2 ingkang nomor 3 tasdidipun lafal al barakatus punika wonten inggilipun shot at-tahiyatul mubarakatus tus ora kena tuh ngoten kenceng tus lah tajite kedah dipun pakaaken utawa dipangan ora mangan kan plung ora mboten ngene terus lah nggih kudune ngoten niku ing nomor sekawan kalih gasal tasdipun lafal at-thayyibatu punika wonten ing inggilipun tok lan ya at-thayyiba lah niku guru kula mbiyen nyun sewu Simbah Kiai Haji Hanif niku sing sareng niki pengasuh teng Tegarjo niku biyen ari kalian tanah suci mondok teng mriku maca Fatihah niku piyambakipun 3 tahun guruake Fatihah 3 tahun masalah piyambakipun ndonga kalih kula ari kala biyen niku kula diwarai kitab wonten ing pendopo nika jaman biyen nggih ingkang nomor 6 tasdidipun lafal Allah thayyibatu lillah punika wonten inggilipun lam jalalah menika lillah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah nek tajite dipakake rasakake penak kaya sholawatke dirasakake ya renyah terus assalamu ala sin alika ayyun nabiyyu alal ya'i wan nuni wal ya'i warahmatullahi alal lamil jalalah wa barakatuh assalamu ala sin alaina wa ala ibadillah sholihin al jalalah alat ta'i asyhadu alla ilaha illallah alalami alfin illallah alalami alfin walamil jalalah wa asyhadu anna ala nabiyyi muhammadin rasulullah sallam mim muhammadin walar ra'i walamil jalalah engga salajengipun tasdidipun lafal assalam menika wonten ing inggilipun sin dadone muni assalam ya kudune as ora muni assalam mboten kenging biasa niki sing malah sing ditegakake iki sitajidi sing ditegakake malah ditajidi ning sing asline sadurunge sing tajidi kuwi men kersanipun iso tempuk kabeh sing ditasjidi assalam ora jamune assalam mboten nggih asline assalam alif sin tejid patah asin patah sa asa asla aslinipun ngoten niku salajengipun nomor 8 kalian nomor 9 kalian nomor 10 tasdidipun lafal alika ayyuhan nabiyyu punika wonten sak nginggilipun lafal ya lan nun lan ya an-nabiyyu tasdidipun pakakake sedaya an-nabiyyu lah niku nek cah madrasah diniyah langsung saged muni paribasane ora dipanggil wis cakalan ngacung tangan sang saya ayo sapa sing apal 5.000 langsung kula pak
Lah kon diriang ngeten kayo, dapalke lam yakunil sebab apal 1000 kula Pak rapal. Pede wae dunia iki. Kadang ya harus apal ngoten niku. Terus salajengipun ingkang nomor 11 tadosipun lafal warahmatullahi punika wonten ing inggilipun lam jalalah warahmatullahi lahi lam sing tengah niku jenengane lam jalalah. Salajengipun tasdidipun lafal wa barakatuh salam punika wonten ing sak inggilipun sin salam wa barakatuh assalam. Lah niku alif sin tejid patah as sin patah sa assala gitu kan assa lah kayak ngeten niku ora jus ditegake sing sine mboten asaya. Lajengipun ingkang nomor 13 tasdipun lafal alaina wa ala ibadi lahi punika wonten ing sak inggilipun lam jalalah. Tasdipun lafal alaina wa ala ibadillahi ibadillahi iku lam jalalah. Lajengipun nomor 19 tasdipun lafal as-solihin punika wonten ing inggilipun lafal shad as-solihin wa ala ibadillahis solihin atasipun. Ingkang lajengipun menika ingkang nomor 19 tasdipun lafal asyhadu alla ilaha menika wonten sak inggilipun lafal lam alif alla asyhadu alla lah niku tajdidipun pas lam alif. Ingkang salajengipun nomor 16 kaliyan nomor 17 tasdipun lafal illallah punika wonten sak inggilipun lam alif lan lam jalalah illallah pasti loro illallah alif lam alif tejid kasrah illah illallah pasti kalih illallah nang ngoten niku umpama tempo budi ora lunga-lunga paribasane mbok ngemeti mesti meniki ngaji nanti mesti ngguruk-nggurukake. Pun mboten napa-napa jenengan pun sepuh, mboten napa-napa, ora kumudu kaya sing wong enom sing fase mboten sak kuasane. Sing penting tumandang tenawan. Ingkang salajengipun nomor 16 kali nomor tersampun nomor 18 tasdipun lafal wa asyhadu anna menika wonten sak nginggilipun dun wa asyhadu an kudune ana lapet-lapetipun. Yang salajengipun nomor 19 20 selikur tasdidipun lafal Muhammadar Rasulullah punika wonten ing sak ngilipun mim ra lan lam jalalah wa asyhadu an tasdidipun lafal Muhammadar mim ra Muhammadar Rasulullah lullah lam jalalah tasdidipun lafal Muhammadar Rasulullah punika wonten ing inggilipun mim ra lan lam jalalah Muhammadar Rasulullah lan niku tahiyat anggenipun awake dhewe nglampahi salat fi'liyah saha pengucap fi'liyah tenagane awake dhewe nggunakake tenaga salat fi'liyae kanthi ngendika niku ya muga-muga niki damel pepengit utawa damel eling-eling kita sedaya nek jenengan arep fasih niku takon putune jenengan sing wis ngaji nama darasah diniyah niku insyaallah paseh-paseh cuaculik mbokon muni tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul tegak mawon anjenengan pun sepuh pun mboten napa-napa gitu ngadilongo muga-muga angenipun kita sedaya menika ngaji rakyat mesthi gedhe damel pengeling-eling umpama nek lega jenengan di pasolatane ya dibuka oh iki carane maca ngaten-ngaten iki lan muga kita sedaya pun gesang wonten alam donya. Muga-muga dipun paringi panjang umur ngeten nggih, umur ingkang barokah,
damel taat dening Allah Subhanahu wa taala menangi Ramadan sing hurung kelakon. Muga-muga paring kiyatan zahir batinipun leng golek pengpojo paringi gampang rezeki sing kathah hal barokah gawe ngrangati anak ngaji lan sekolah umpama turah iso kizaroh nang tanah Mekah Madinah. Ngaten nggih. Asang kula anggenipun kula ngisi ngeten iki kata kelepatanipun kula nyuwun pangapunten sak kata-kataipun mugi-mugi wonten manfaatipun ngeten nggih. Sing kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.